Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul Mukarramin, para alim ulama, para bapak kiai, bunyai, bapak haji, bu haji, ingkang tansah kula mulyakaken sedaya pengurus takmir An-Nur, Masjid An-Nur, Tuderesan ugi ingkang kula mulyakaken para hadirin hadirat jamaah masjid menika ugi ingkang kula mulyakaken lan mugi-mugi wonten kesempatan dalu menika kula panjenengan dipun mulyakaken dening Allah taala. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila khabratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ila khabrati Nabi Khadir Abul Abbas Balia bin Malkan wa ila khabrati Sultanil Awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekhi Bahauddin An-Naqsabandi wa Syekhi Abdul Qasim Junaidil Baghdadi wa jami'i awliyaillah wa jami'i masyayikhina wa masyayikhikum nafa'ana Allahu bi'ulumihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila arwahi jami'i ahlil qubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wa khususan ila arwahi khususipun dumateng sedaya sederek-sederek kula saha panjenengan ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur, khususipun malih dhateng tiyang sepuh kalih kula saha panjenengan Mbah Kakung Mbah Putri, suami utawi istri utawi putra-putri saha dumateng sedaya jamaah masjid menika ingkang sampun wangsul dhateng alam kubur. Mugi-mugi kalih Allah taala dipun ngapunten sedaya dosa lan klepatanipun. Dipun tampi sedaya amal kesaenanipun wonten ngalam kubur pikantuk rahmatipun Allah taala. Syai'ul lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan mugi-mugi kagem tiyang ingkang makofaken sitinipun tanahipun damel masjid menika saha tiyang-tiyang ingkang sampun jariyah dhateng masjid menika mugi-mugi ya dados amal hasanah amal sae dipun tampi dening Allah taala. Dan mugi-mugi kula saha panjenengan dan keluarga kula saha panjenengan saha masyarakat lingkungan masjid menika mugi tansah pinaringan kewarasan kesehatan, dipun paringi rezeki ingkang halal, ingkang kathah lan barokah, dipun paringi putra-putri ingkang sholih lan sholihah, kita sedaya saged nindakaken ibadah kanthi istiqomah lan mugi-mugi pinaringan husnul khotimah. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah.
Semoga kita nglajengaken ngaos malih ngaos kitab yang pertama nggih menika kitab Syama'il Muhammadiyah. Nomoripun 8 gangsal. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abdullah bin Abi Ziyad. Imam Tirmidzi dipun ceriosi saking Abdullah bin Abi Ziyad. Beliaunya saking sahabat Sayyar saking Sahal bin Aslam. Sahal bin Aslam saking Yazid bin Abi Mansur saking Anas saking Abi Tolhah. Abu Tolhah dawuh syakauna ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Tolhah niku wadul utawa wadul niku napa sowan lapor dhateng Kanjeng Nabi. Jadi Abu Tolhah niku sowan lapor dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-ju'a wa rafa'na ngambutunina an hajarin. Beliaunya niku Abu Tolhah wadul nek beliaunya niku luwe nek Abu Tolhah madaranipun niku diparingi watu setunggal. Watu siji sing watune dicendhingi. Matur karo Kanjeng Nabi, "Kanjeng Nabi kula luwe sanget, kula luwe." Lah iki lho ora percaya, dipun dipikak karo sahabat Abu Tolhah iki lho, aku luwe iki lho wetengku tak wehi watu. Tapi watune siji. Watune siji. Iki lho Kanjeng Nabi ngoten. La farafa Rasulullah. Kanjeng Nabi nggih ngoten, diwaduline terus orang jawab, "Iya luwe ya mangan kono nek pawon ya ora." Kanjeng Nabi mendel, cuma Kanjeng Nabi memberi bukti dhek Kanjeng Nabi ya luwe. Terus niku rasuanipun dipun angkat kali Kanjeng Nabi. La dilalah sing Kanjeng Nabi niki ambatnihi an hajaro ini sing wetenge Kanjeng Nabi wetenge loro, watune loro, wetenge loro. Jadi nek Abu Tolhah mau niki luwe sing diganjel watu siji. Lah Kanjeng Nabi iki lho, aku ya ngono. Aku ya luwe. Terus watune pinten, Pak? Kalih. Ateges cara nek watune siji karo watu loro ki luwih endi, Bu? Ayo. Madarane nek diganjel watu siji karo watu loro, cara luwene luwih endi? Sing siji apa sing loro? Sing kalih. Dadi nek cara kalih kan madarane saya jeru, Pak. Saya jeru. Mulane terus Kanjeng Nabi diganjel peteng mawon iki watune loro. Sangke luwene Kanjeng Nabi iki lho deloken ngono iki. Aku iya luwe ngono lho. Aku iya luwe deloken. Peteng kuwi lho tak ganjel kek watune loro. Lah masyaallah. Dadi Kanjeng Nabi iki sangke luwene madarane diganjel watune sangke luwene watune loro. Iki Kanjeng Nabi nek wong kene ora mungkin luwe ganjel watu. Iya ora, Pak. Alas kok pecel akeh wae. Datang golek watu barang. Oh kalau enek jadahe barang e. Kanjeng Nabi luwe ora enek soalé ngapunten lho Bapak Ibu. Kanjeng Nabi nek luwe ora enek idahar mboten enten. Jidar mboten enten mulane terus yo golek watu saenake golek watu diganjel. Ilah Kanjeng Nabi, masyaallah. Bayane jaman dhisik nek maem ora enek jidar mboten enten kurma mboten enten pi Kanjeng Nabi umate ora kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi jarang maem, umate titik-titik. Wonge teko. Wonge nek jero masjid apa nek jaba iki? Jaba jero wonge. Lah jenengan bayangne mawon lho Kanjeng Nabi kan titik mangane. Titik maeme kuwi Kanjeng Nabi. Dene alhamdulillah maeme titik. Dene umate kan titik-titik mangan. Ya toh? Titik-titik mangan. Apa meneh kula jenengan jamaah titik-titik mangan. Yasinan mangan. Tahlilan mangan. Kondangan mangan. Ngaji lho ya nek panganan iki. Yo.
Mula kok ora lemu ku ya angel, mestine lemu insyaallah. Allahumma amin. Iki sahabat Thalhah watune siji mara karo Kanjeng Nabi. Bahasane aku luwe ternyata Kanjeng Nabi lebih parah luwene diganjel gawe watu loro. Maten pun ola dawa sapa Abu Isa hadza hadisun gharibun min hadis Abi Thalhah. Hadis niki hadis sing longgo saking hadise Abu Thalhah. La na'rifuhu illa mboten dipun ngertosi kalih tiyang min hadzal wajhi saking iki wajah. Wa makna qaulihi wa rafa'na butunina ana hajarin maksude niki wau Abu Thalhah niku luwe tenangan. Luwe tenanan saking luwene Abu Thalhah ya diganjel gawe watu. Masya Allah. Yo cobi-cobi ya Pak, nek saja nek Tegalan urung dikirim Pak, dereng dikirim, nek sawah urung dikirim, golek apa Pak? Golek watu. Heeh. Lah saiki pertanyaane lho, yo cedhek sawah iki akeh warung lho yo. Akeh warung. Ngono kaya niru Kanjeng Nabi. Muga-muga ya kados kula panjenengan iki nek nirune abot ya diakoni umat Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Bon. Hadis yang ke-6. Haddatsana Muhammad bin Ismail. Imam Tirmidzi dipun criosi saking Muhammad bin Ismail. Beliaunya saking Adam bin Abi Iyas. Beliaunya saking Syaiban Abu Muawiyah, namanya Abu Muawiyah. Abu Muawiyah saking Malik bin Umar. Malik bin Umar saking Abu Salamah bin Abdurrahman. Beliaunya saking sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah dawuh kharaja Rasulullah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miyos niku napa Pak? Medal. Miyos niku medal, metu fi sa'atin la yakhruju fiha. Sing ora kaya biasane. Kanjeng Nabi jarang medal, terus beliaunya medal saking dalem wala yalqahu fiha ahadun. Ketika medal saking daleme ora methuki tiang-tiang. Maksudnya sepi. Fatahu Abu Bakrin, kemudian sahabat Abu Bakar manggihi Kanjeng Nabi. Jadi pas nalikane Kanjeng Nabi medal dirawi dicetuki Abu Bakar. Faqala, terus Kanjeng Nabi dawuh anglet majaa bika ya Abu Bakrin. Jenengan napa kok methuki aku? Kenapa jenengan kok manggi kula napa Abu Bakar? Abu Bakar niku pangapunten mara sepuhe Kanjeng Nabi. Bahasane mara sepuhe Kanjeng Nabi. Napa jenengan kok manggi kula napa Pak Mara tuwa, cara saiki ngono ki, Pak Mara tuwa. Qala Abu Bakar jawab, kharajtu alqa Rasulullah. Kula kepengin panggih kalih panjenengan wa anzuru fi wajhihi. Kula pengen nyawang panjenengan Kanjeng Nabi. Jadi sahabat Abu Bakar niku pengen petok karo Kanjeng Nabi, cuma pengen nyawang wajah Kanjeng Nabi. Masya Allah ngono. Soalnya nek zaman siyen wong niku nek mukmin iman, Mbak. Dia selalu pengen nyawang wajah Kanjeng Nabi, ngangeni Bu. Kanjeng Nabi ngangeni wajah ganteng kaya wong kene to. Tenan ora jenggang nggih. Ya Allah, ganteng putih resik iki Kanjeng Nabi. Mula Abu Bakar ditangleti napa jenengan kok manggi kula? Kula kepengin nyawang wajah panjenengan. Namung ngoten tok. Wa taslima alaihi, kula kepengin uluk salam kali panjenengan, cuma pengin assalamualaikum ngono tok lho Nabi. Kali nyawang panjenengan, oh ya wis tandane nek kangen karo Kanjeng Nabi. Lho Bu, jenengan kangen ora? Kangen karo sapa? Nabi ngono, kangen. Tapi awake dhewe Bapak Ibu kula panjenengan sing boten pirsa wajah Kanjeng Nabi, sing dereng ngertos wajah Kanjeng Nabi niku karo Kanjeng Nabi dilem-lem sanget. Dilem-lem ngalahne sahabat Abu Bakar. Cara ngene,
mandang matur kali sahabat Abu Bakar, saman iman karo aku, sahabat saman iman karo aku lumrah. Lumrah niku ya biasa, soalnya nyapo sampeyan awakmu kabeh iso ngerti aku. Sampeyan niku ya lumrah nyawang aku ya bahasane pamane kula yo ngene iki nabi, sama nyawang aku iman karo aku ya lumrah. Tapi aku sing luweh tambah kangen, tambah bangga wong sing ora ngerti nyawang aku dek iman karo aku. Iki lho Bu. Bu, tambah dipuja dilem karo Kanjeng Nabi kula panjenengan wis ra tau ngerti Kanjeng Nabi. Boten natos ngertos tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Panjenengan kok ya iman percaya karo Kanjeng Nabi. Niku dilem karo Kanjeng Nabi. Semoga-moga kula panjenengan diakeni umatipun. Allahumma amin. On falam yasbas anja Umaru. Setelah wau niku Abu Bakar rawuh, terus Umar ya tekon neh. Lho saking apike Pak Kanjeng Nabi. Sahabat moron neh namine Umar, tetang leti. Faqala majaa bika ya Umar. Napa jenengan kok manggi kula Umar? Napa Umar kuwi ya mara sepuhe Kanjeng Nabi. Umar tetang leti. Kola iku Umar jawab aljungu ya Rasulullah. Kula manggi panjenengan niki napa kula luwe. Umar iki medhe Kanjeng Nabi napa luwe ternyata. Ya jawane apa ya matur karo Kanjeng Nabi terus diwe jajan piye. Ya bahasane kula niki luwe Kanjeng Nabi aljungu ya Rasulullah. Kula niki luwe. Ola Kanjeng Nabi jawab wa ana qad wajadtu ba'da dzalik. Padha padha aku ya dadi tiwadule Umar dhewe luwe ternyata Kanjeng Nabi padha-padha luwene. Ngono lho Pak, dhisik ngono kuwi. Ora kok saiki luwe. Kono nek pawon kono imbo dhewe. Oh enak saiki. Dhisik luwe padha aku ya luwe lho Mar, apa iki luwe kaya awakmu. Pantolaku ila mangzili Abil Haitham Intaihan Al-Ansari. Ayo saiki melu aku. Karo Kanjeng Nabi dijak. Ayo saiki melu aku Abu Bakar, Umar melu aku. Ayo ning ngene omahe Abul Haitham. Ayo. Wa kana rajulan kasirin nakhil wasyajari wasai. Wonge niku duwe kurma sing akeh Mar Abu Bakar. Wonge kurmane kathah wedhuse yo akeh. Ayo rono ngono kuwi. Karo Kanjeng Nabi dijak sowan dhateng Haitham. Akhire temeniku walam yakul lahu khadamun. Ternyata Haitham niku boten duwe pembantu. Wong sugih ora duwe pembantu. Padahal kurmane akeh wedhuse kathah. Ora duwe pembantu. Ngoten falam yajiduhu dipados mboten enten. Zaman dhisik waqalu limraatihi Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar tanglet kalih garwane. Aina sahibuka? Garwane panjenengan teng pundi? Dari sakniki teng pundi garwane panjenengan kok mboten enten? Dijawab faqalat in talaqa yasta'zibu lanal ma. Bapak Haitham niku pados toya golek banyu damel kula, damel ngunjuk. Ngono nek golek nek ngendi? Yo jolo deresan lho yo. Nek golek nek ngendi? Pokoke iki golek banyu pados toya. Kemudian falam yalbasu anjaa Abul Haitham dikir batin yaz'abuha. Abul Haitham rawuh berhubung enten Kanjeng Nabi kalih Haitham tiruwangkul, Pak. Masyaallah. Dah bejo men yo Haitham niki iso ngrangkul badanipun Kanjeng Nabi tiruwangkul. Alhamdulillah cara saniki Mbah Yai rawuh teng griya kula jan. Kok janur gunung to ya ngono. Janur apa ke Bu? Janur gunung Mbak ya. Janur gunung ora kaya biasane dirawuhi Mbah Yai cara saiki ngono. Lah Haitham yo ngono suwenenge karo Kanjeng Nabi ne diruwangkul mak pelek. Masyaallah. Alhamdulillah Nabi suwan mriki ngono diruwangkul. Fa wadu'aha thumma ja'a yazamun nabiyya. Kau niku terus bareng ngrangkul ndeleh niki wau. Deleh dhisik deleh ada banyu bareng ngono ngrangkul kanjeng Nabi. Yo Pak, iki lho Pak. Wong niku apike ngene iki nek iso ngrangkul. Kepethuk kali wong niku nek suwe niku ngrangkul. Ngoten nggih.
rangkul. Asalkan lanang-lanang wedok-wedok lho ya. Kan musimnya balik kaji iki. Balik kaji ziarah kaji apike nek panggih ngoten nika ngene. Terus ngehehe ngono. Ngono lho Bu. Asalkan lanang-lanang wedok wedok. Eling-eling lho Pak. Sing balik kaji wedok terus ngene. Duh. Iki salah tompon lanang-lanang wedok wedok sing sejenis iku disunahne. Pun kemudian mriki wa yuftihi bi abi wa ummihi. On jenengan rawuh mriki dados tebusan kula bapak kula ibu kula tumman talaqa bihim ilal hadiqatihi fabasata lahum bisaton. Pun derek kula. Jadi Kanjeng Nabi sowan tengen Haisam, kali Haisam dijak teng kebon kurmane, Pak. Monggo tenggen kula kebon kula monggo kula aturi mriku dibueberne kloso. Beberne kloso kali Haisam, monggo pinarak Jeneng Nabi kali Abu Bakar Umar monggo pinarak. Terus kali Haisam temriki dipekne kurma. Nek ngepekne temriku sak dompolane, Pak. Sak dompolan dipowecokno frot wis kuwabeh sukane teng ajeng. Monggo Jeneng Nabi niki kula aturi dahar. Monggo kula aturi dahar. Kanjeng Nabi jawab dawuh ngenten tanglet ngeten niki. Enake artine ngeten mak nggih. Lho, niki kok sing jenengan mek kok sing nom-nom. Ngono kuwi. Kok sing nom-nom jenengan mek terus pundi niki. Terus jawabanipun Haisam ngeten, jawabanipun pun kersane panjenengan saged milih. Jenengan saged milih mengke kula mulane ora namung kula sugi sing mateng tok. Kula sugi rena-rena kersane mbok menawi jenengan mengke kersane sing nom, kersane sing mateng, kersane milih panjenengan piyambak. Oh iya cara saiki ngono, Pak. Pramila pangapunten enten tamu, Bu, enten tamu sak duwe-duweke jenengan suguhi. Nek iso ngoten nggih, sak gadah-gadahe walaupun toya putih. Bahasane wong Jawa dhisik gawe kendi. Leres ah? Kendi. Wis ora ketan kendi siji nyo ngunjuk. Walaupun enek kendi enek banyu aqua. Syukur-syukur enek panganane, ora ketan telo. Bu, yo ditokne. Ngono nek iso, Pak. Heeh tenanan lho niku apik nenek tamune iso di ngono kuwi. Dijamu sak duwene. Ngoten. Lha iki wonge poso, masanene ngono. Wonge poso. Apike nenek tamu rasa dadak ditekoni. Poso napa mboten ora sengono. Ayo, temen iki enten napa mboten, Pak? Kadang nenek tamu kan ditangleti. Siam napa mboten ngono to? Oh. Api rasa dadak titik kok langsung ae nyekel pitik, Bu. Nyekel pitik ngono. Sak duwene dan langsung disuguhi. Api ngono. Lah sing poso pangapunten. Lah sing poso, nek poso sunah wingi nika, apike dikapane, Pak? Batalne. Ngono. Asalkan mboten dewa niku gelakne wong sing nyuguhi niku apike dibatalne. Saene ngoten. Pun niki diamane Bu nggih. Ibu-ibu, Bu, nek duwe tamu sak gadah-gadah ditokne nggih. Ditokne, sak duwe apa didalaken. Nek iso ngono. Pemane sing teko ki wonge oleh wong apik wis ditowokne sandandane kabeh. Pemane wanci bodo kan lho ya. Alhamdulillah bayahi rawuh mriki jen nyembah kula aturi. Dan jenengan nek rawuh kula suwun ya dahar. Ora ketan siji loro, jenengan dahar Bu nggih. Ampun ngantos ora nek kamar tamu iku aja dahar. Maksudnya napa? Tetep walaupun siji, permen siji, kurma siji niku didahar. Damel seksi nek wong Jawa ngono nggih, damel seksi. Pun. Ngono kuwi nek dientekne pareng mboten, Pak? Ojo to ya. Jane oleh ya cumane awake dhewe delok-delok to ya. Pantes ora. Kadang ngono ngapunten kadang jajan cocok diwadhep bokak coba kal dhewe. Lah ya delok-delok situasine to ya. Ya pantes bareng. Nek wonge cara ngerti hukum niki Bu. Saestu niku. Wong nek mertamu jenengan suguhi 1 kali luapan. 1 kali cendokan, sak cegokan, sak cuwilan didahar, diganjarane sak kajenan. Amin ono to? Berarti pamane si suku sak piring lho, sak piring.
niku kok sak sendok Pak kaya ganjarane kaji. Jadi jenengan pamane tamu sak sendokan Bu, iki ganjarane kaya kaji ping pisan. Amin ana. Mulane apike ya nek nyugi wong sak piring sak sendok ae. Ojo. Pesane praktekne ngono. Yo nek iso ya akeh. Saya kathah. Semakin banyak didhahar tamu, semakin kathah ganjaran kula panjenengan. Allahumma amin. Pon balik mangsul malih. Terus ngeten, niki ancene wau kula aturi kula pendene sing nem sing reni-reni jenabi kersane panjenengan saged milih piyambak. Nek kersane sing nem kersane medhel piyambak, kersane sepuh yo sing tuwek yo jenengan kersane piyambak. Pun Hormatan mriki fa akalu wasyaribu min dzalikal ma. Kanjeng Nabi dahar kurma terus yo ngunjuk toya sing dipun pados wau. Wis tak unjuk. Hadza wallazi nafsi biyadihi minan na'imil ladzi tus'aluna anhu yaumil qiyamah. Dilun haridun. Nikmat niki lho. Sing sampean sugui Haisam, iki nikmat sing ngalahne kaya benjing. Basane teng dina kiamat tiyang niki adem. Pramila ngapunten enten tiyang nyuguhi tamu lho Bu fadilahe kathah. Enten nggih, fadilahe kathah. Lajeng warutobun thayyibun, enak kurmamu enak, nek iso kalau ngelem. Nek ditamoni jenengan disuguhi enak, eco ngono ya. Walaupun sangit. Ngelem-ngelem, enak, eco. Wis ini king pundi lho saestu niku nyenengne wong iki penak lho ya ngono ki enak eco ngono dadi kersane nyenengne wong walaupun lho tenanan yo jenengan disuguhi tenanan Pak niki aja sampe nggelakne wong nek nyuguhi kula ki natos lho iki tak critane jenengan apa kenyataan nek masjid ngapusi wong ya dosa Pak. Lah kula iki pernah ya Allah mertamu kayak ya disuguhi ya di nyonyok-nyonyokne ngono ora dijimuk kaya piye wis pokoke tak jimuk terus akhirnya ya tak ruwasakne aduh ya Allah innalillah aku ngono tok Pak innalillah piye yo ngene iki ya piye wis pokoke aku tok-tokne mangan enak wis ngono tok mangan enak wis ora sampe entek terus tak cekel ngene terus Bu iki ngerti ora dajane iki. Dadi sing diwene tak cekel tok tak dilekne ngene iki. Wis tak dilekne. Tak dilekne. Wis tak saki batingu tak saki. Wis dadi sampai balik tak lebone tas akhire. Lah piye wong? Ya ngono nek tak terusne aku daripada metu nek kono. Lah yo wis elor tak empet-empet aku mlipir-mlipir ngono. Tak bowekem ngono Mak. Bowekem wis ora ketara ngene iki. Ya aku melipir-melipir gedokane jembok dompet. Padahal ndelene niki wau. Wis bene. Tapi aku ya etok enak ngono, enak. Lho, ngene lho nyenengne. Mula delok cerita sing kula alami ngeten iki, saene. Ngaten ibu-ibu, saene Bu. Nek badhe menyuguhkan, apa menyuguhkan iki apa? Napa nek ngarane, Pak? Memberikan lho ya. Niku didelok. Dan diteliti. Wes anune iki kadung tak weh ning ngene. Ngono lho Bu. Lah niku daripada ngoten diteliti sing sering kadang kala nek wafer utawa sing roti ke apunten sing urung dilangi solasine kan lho. Ya natos napa mboten apa wancine bodho tambah disolasi kenceng ngono. Nek lho ndale. Wancine bodho solasine kok angel digoleki ndelalah ora duwe kuku. Mau nyerbang Allah isinan delehne ae ora sida mangan. Lah niku ngati-ngati kersane mboten ngecewakne tamune. Ngeten nggih? Pun. Bar ngeten niki wau Kanjeng Nabi dawuh dhateng Isam la tatbahanna lana zatadarin. Isam niki wau kula tak teng sing riyen tak masakne. Soale wedhuse kathah. Kanjeng Nabi dawuh nek mbleh wedhus aja sing wedhuse susune akeh ya. Ngono Kanjeng Nabi dawuh, nek mbleh wedhus aja wedhus sing biasane duwe anak. Dan wedhuse ya sing aja sampe tuwek. Gawe Kanjeng Nabi ngono ki nek mbleh wedhus aja sing biasane wedhus sing nyusoni anake. Ngoten, Bu. Dawuh akhire
Kanjeng Haisam dibelehne wedhus, dimasakne faakalu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar dahar masanipun Haisam. Dibelehne wedhus. Lah ibu-ibu nenten tiang-tiang soleh rawuh belehne apa, Bu? Pitik, tenan ora? Dicekelne ngono. Yo, iki lho, apik ngene iki, jaman sian wis enek niki dirawone dicekelne wedhus, dibelehne wedhus Kanjeng Nabi. Masyaallah. Faqala Kanjeng Nabi dawuh halaka khadimun. Hai sampean kok beleh-beleh dhewe? Masak-masak piyambak mboten gadah pembantu ta sampeyan? Jawabane la. Mboten Nabi, kula mboten gadah pembantu. Mboten gadah sing rewangi. Kala Kanjeng Nabi dawuh faida atana so enek sampean cenggang mara ning aku. Ini sapa Kanjeng Nabi? Engko tak paringi pembantu. Mara tenggen kula tak wae rewang go sampeyan. Pak Tina Pak Utian Nabiyu. Engko nek mara tak paringi. Kira saini laisa ma'guma. Tak paringi loro. Dan akhirnya mara kali Kanjeng Nabi ki enek iki enten tahanan saman milio, kene loro milio, Haisam milio, Haisam ora langsung milih Pak, lha nek wong apik akhlake ora langsung iki ae ora, dipasrahne karo Kanjeng Nabi, menggah panjenengan sing putih sing sae Kanjeng Nabi, kula mboten ngertos milih niki sing pirsa kan panjenengan, terus kali Kanjeng Nabi sing iki ae lho Sam, sing iki, aku ngerti wong iki sing setunggal niki dheke salate sregep. Mulane tak wehne sampeyan yo nggih Nabi matur suwun akhire dibeta wangsul dugi dalem matur kalih bojone Bu apa yang ngono gayane yang iki aku diparingi kalih Kanjeng Nabi pembantu niki lho kalih Kanjeng Nabi kalih garwane ora kok matur suwun mboten kalih garwane Haisam setrine kok ngene jenengan apa ora ngerti iki sing jenengan paringe kalih Kanjeng Nabi teng sampeyan pingono teng jenengan pingono kan budak tahanan ya ora apik ta sama nampa dados pundi ya merdekakno culno ae ora usah ditampa akhire kalih Haisam didalaken maksudnya ora usah dadi pembantu wis dimerdekakne kalih Haisam ngeten lho Bu dadi cara jenengan kan ya matur suwun wis duwe pembantu ngono ternyata ibuke ora nampa ndak apik lho nek sama nampa niki wis merdekakno ae terus Kanjeng Nabi dawuh ngeten innallaha lam yab'ats nabiyyan wala khalifatan illa walahu bitanatani jadi sesungguhnya Allah taala ngutus nabi lan khalifah kecuali kalih siji bitonatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar. Satu pantan sing ngajak kesaenan nglarang kemungkaran. Siji. Nomor loro wa bitonatun la ta'luhu khobalan. Sing nomor loro DE ternyata konco sing DE ternyata bahasane meko ora gawe kerusakan. Oh ngono nggih. Dadi mulane garwane Haisam niki wau sae ngajak kesaenan nglarang keawonan. Mula ibu-ibu nggih ngoten, nenten garwane nglampahi mboten sae dielingne Bu nggih. Dielingne ngajak kesaenan ikulah perintahipun Kanjeng Nabi. Pun saged ditampi nggih. Cerita niki zaman sian Kanjeng Nabi pernah luwe terus luwe bahasane napa to Pak? Napa Pak Yai? Ngelih. Bahasane ngelih Kanjeng Nabi ngelih disuguhi sahabatnya sangke remene dibelehne apa Bu? Wedhuse ora patek tuwek ngoten ya sedengan kula kok nek beleh pitik barang aja tuwek-tuwek lho ya tuwek delalah tamune ya tuwek pisan ulet dicopot ketot ngesakne ya Allah oh niki crita ngene iki kersane tambah wawasan. Kok nek jenengan masak pitik sing tuwek ben supaya empuk diwae apa kae? Wae bodrek jarene. Oh, ben supaya empuk ngesakne sing dahar. Pun ngenten mawon. Iki masalah
napa haliyaipun Kanjeng Nabi. Pun saniki ngaji fikih. Ngaji fikih teng mriki ngebabaken masalah jenazah, merawat jenazah utawa tiyang sedo. Jadi nenten tiyang sedo kula panjenengan niku punya kewajiban. Kewajibanipun niki kula urutaken saderengipun memandikan, saderengipun merawat niku ada apa nek ngarani penanganan kanggone tiyang sing badhe sedo. Jadi enten telu Bu. Jadi enten tiyang badhe sedo siji wong sing arep sedo penangananipun dos pundi? Tiyang sak sampunipun sedo terus sak sampunipun sedo badhe dirawat. Lah pertama nggih menika tiyang nek sakaratul maut. Sakaratul maut niku badhe cepote roh. Niku namine sakaratul maut. Niku sakit, loro. Saestu kula dereng raosaken tapi critane ngono, loro. Oh sakaratul maut. Mula enten dawuh Allahumma hawwin 'alaina fi sakaratil maut. Muga-muga digampangne anggenipun sakaratul maut. Nek gampang penak Pak. Dadi cepote roh apa niku roh makrul niki enak. Insyaallah golongane tiang-tiang soleh. Allahumma amin. Pun lagi saya cerita niku tiang niku nek tiange api ninggale nggih sae sekeco. Ninggale sekeco tiange sae ya ninggale gampil niku insyaallah tiange sae. Allahumma amin. Teng mriki penangananipun nek tiyang badhe sakaratul maut pertama dipun adepaken dhateng kiblat. Diarahne dhateng kiblat. Nek madhep kiblat kira-kira turu madhepe nyandi, Pak? Madhep kiblat nek turu. Sirahe teng ler apa teng ngetan? Teng ler. Nek teng ler miring ngono ya. Dadi nek wong arep ninggal diiringne madhep ngalor ngono. Yo, saya ngapunten, jadi kersane jenengan paham. Wong nek badhe ninggal diadepne kiblat. Berhubung dhewe niku ora iso ngadeg, kan mestine turu. Ngono to nggih? Tilem. Lah berhubung tilem nek madhep kiblat sirahe teng pundi? Etan apa lor? Lah mlumah apa miring? Saiki. Wis pundi, Pak? Heeh, dadi nek tiyang niku nek loro biasane perlu mlumah to. Mlumah apa miring? Lah mlumah, berhubung mlumah nek mlumah sirahe teng pundi? Ngetan. Ngoten lho. Wong salat kae nek ora iso ngadeg kan dorong. Leres to nggih? Dorong ora iso turu miring. Nek turu miring sirahe teng pundi? Ler. Leres to? Miring kaya mayit madhep kiblat. Dan saiki nek wong loro kae biasane miring apa mlumah? Ayo dijawab to, Pak. Miring apa mlumah? Mlumah. Lah berhubung mlumah wong kae nek salat miring ra iso kan mlumah. Nek salate mlumah sirahe teng pundi? Teng ngetan. Dadi nek enten tiyang badhe ninggal saene, bahasane saene lho ya, niku diadepne kiblat. Sirahe dipindah nek ngetan, nek iso diganjel bantal, nek arep ninggal ngeten, Bu. Delalah kok nek posisi sing pas, ya wis ora diadepne ora apa-apa. Iki bahasane apike diadepne kiblat, mula sirahe disukakne etan. Pun bar ngono dituntuni diwarai ditalkin. Diwarai la ilaha illallah. Nek nafase sik dawa la ilaha illallah dipisiki ngoten nggih, pisiki. Nek nafase dawa ya kuwi, nek nafase wis pendek pingono Allah. Allah dipisiki mawon. Aja bengok-bengok. Engko sampeyan bengok-bengok. Ku lho wong sing arep ninggal ki arep muni ping pisane wis abot. Angel. Nyatane dituntune kan ora kaya wong pikiran bar salat kuwi. Ping pisan mawon wis apik, Pak. Mula nek wis iso muni, kaimut niki, wis iso muni ping pisan, aja didoktrin terus. Aja di la ilallah ora iso. Nek wis ping pisan la ilaha illallah wis ben diangen-angen dilebokne nek atine. Paham nggih niki? Lah nek cendek wau dituntuni Allah. Ku kuwatire Bu, kuwatire nek wis
anu nafase pendek diganti la ilaha illallah urung sampai illallah wis kek ngono kek iki apa la ilaha wis renek kan bahaya tambah mulane nek nuntune nek pendek gantine Allah Allah dibisi mawon on terus teng mriki sing tasih napa niku macane Yasin Yasine diwaca banter terus diwacane surat Ar-Ra'du surat Ar-Ra'du ditingali teng Quran juz 13 Pak niku 43 ayat dipun maosaken niku nek enten tiyang sakaratul maut dipun maosaken nek umume kan maca Yasin nggih dan jadi maca Yasin nek iso kalih maca surat Ar-Ra'du selajengipun nomor sekawane penanganipun tiyang badhe sedo diunjuki iki napa Bu diombeni nek njaluk ngelak diombeni ampun ngantos ngelak ditokne ngoten tambah diombeni Pak kuwatire napa wong jenenge setan ora kurang dalan kuwatire kok nek wancine njaluk mboten jenengan paringi terus dhek enek setan sing rawuh terus ngene yo nyo tak wae banyu tapi manut manut piye dhisik pangeranmu ki salah pangeranmu oleh ki salah ya nggo banyu iki bayane ten mriki wis akhire nek dhek diwehi napa banyu sangka setan dhek mengakui ternyata pangerane Allah niku salah kan bahaya jadi kafir leres ta nggih nah pokoke nek ngelak ya diunjuki diombeni ngoten nggih nah terus umpamane kok angel nek iso disiwaki niku disikati kalebu ya. Dan dadi mulane siwakan niku siwakan pirsa siwak nggih. Niku lho Pak sing sangka Arab lho Pak. Kayu sangka Arab siwakan kae. Niku mengke disiwakne. Sret. Kersane saged gampil anggenipun muni la ilaha illallah disiwaki. Pramila kula panjenengan ngeten iki saderengipun nyapa Bu? Ngono nek iso sregep siwakan. Pun selajengipun gedhokane wis ora enek pun mboten enten napa Pak wis ninggal penangananipun pertama temriki nek tiyangipun tasih ngene melek niki ken nutupne kali maca bismillahirrahmanirrahim ditutup ngeten nggih tutupne nomor kalih dipun taleni dagune janggute nek mbok menawa mangap ditaleni ngeten Bu ketara ora iki ini Pak taleni munggah alon-alon ae nggih alon-alon iki penanganan nomor 3 nipun dilemesne persendianipun kaya dene napa niki apa ning aran iki Bu sikut dipijeti dilemesne ngeten iki dengkule ya dilemesne dipijeti dilemesne kersane lemes soalnya tiyang nek sedo niku kan kaku. Leres nggih. Dan nomor 3 nipun, nomor sekawanipun dicopoti rasukanipun. Rasukanipun dicopoti diganti tutup sing tipis. Nek nyopoti ya alon-alon. Aja kasar, ngaten alon-alon. Nek nyopot digantos sing tipis, sing alus. Nek nutupi ngoten. Nomor gangsal temriki pernah nggih ngoten Pak nggih. Dan nomor gangsal dipun sukaaken teng inggil kene dhuwur ngendi Bu apa gendang gae kon dhuwur gendeng lho kene dhuwur meja dhuwur gendeng dan dhuwur meja Pak dhuwur meja ngono kak ning inggil ngeten apike ngoten kersane mboten enten hayawan sing niku lho Bu ganggu lajeng temriki diadepne ngilen adepne kiblat Dene kiblat ki asline wae dis pundi? Sirahe teng ler apa etan? Iki mlumah apa miring? Lah, tiyang nek sida ke langsung dimiringno apa sing mlumah, Pak? Lah berhubung mlumah jane sirahe teng pundi? Etan jane ngono. Jane. Tapi umumnya kan mboten to nggih? Mboten. Wis ora apa-apa. Sirahe biasane teng ler to? Nah. Terus biasanya nek apa nek ndure Alilen, no se, apa?
Oblek, paring oblek. Jane niku ora diparing oblek, jane ya wis ora usah diparing ya jane. Tapi ya niku damel budaya, ngoten. Asline ngono Bu, mboten cara Islam mboten enten oblike nek lampune mboten enten. Asline ngono, berhubung wong Jawa kebiasaane ngoten, nggih mboten napa-napa. Wonten daripada dadi omongan ora masalah. Dan selajengipun iki ngatos-ngatos wau sing meja Pak nggih, meja nek pamane dangu niku ngandhap diparingi nika Bu. Paringi apa nggih? Apa Pak? Toyo. Kersane mboten diinggahi napa niku? Semut. Dan iki urutane ngono lho ya. Selajengipun teng mriki diparingi madaranipun, madaran metengipun diparingi sesuatu yang agak berat sing rada abot. Apa Pak? Watu, iso watu. Apa sing rada abot ditumpangi? Napa tujuane Pak Yai? Ngapunten. Dadi nek diparingi ngeten kersane wau sing teng lebet niki medal pindah. Medal kotorane. Tapi aja abot-abot. Sak kental ngono lho. Dadi cilik-cilik ae apa ngono lho. Iki dadi kersane medal pindah. Les wae nggih. Pun. Selajengipun nomor 9 nomor 8 temriki jenengan paringi wangen-wangen. Contone ngapunten bakar nika dupa. Mboten napa-napa lho nggih bakar dupa. Ngoten. Bukur nek ngarani bahasane bukur, mboten napa-napa wangen-wangen, kersane wangi. Saene ngoten. Lajeng dipun umumaken. Lha iki lho baru diumumne. Ngumumne niki nek pun pasti lho ya. Pun pasti. Jadi wis pasti yakin pun mboten enten baru umumne. Engko urung pasti diumumne terus wonge remeh. Lha apa tahu napa? Kula iki natos enten jamaah wis ping 3, Bu. Iki tenanan lho ya ping 3. Umumne remeh Pak. Ping 3 niku. Jadi ngati-ngati. Jadi nek urung pasti iki kudu dipasteni sik. Ngeten nggih? Pun. Nomor sedosane temriki kaitane penanganan tiang nembe niki wau ahli warise keluargane ndang langsung lakoni kewajiban. Napa salah satunipun nek duwe utang dan langsung utangi disaur. Ngeten, sing ninggal utange duwe utang disaur. Nek saged ngoten niku ora usah dadak ngenteni sesuk 7 dinane mboten ndang langsung bisa disaur. Saene ngoten. Temriki terus pundi Pak biasane? Saya moso ojo gangge lho tenanan lho. Terus nyaure kapan, Pak? Oh, Pak bare ngono. Lagi nek iso, nek saged urung sampai sak bare ndang langsung bisa disaur. Mulane apike nek diutang ditulis, Pak. Ditulis. Wonten diutang ditulis. Terus ngoten kok nek iso digawa wae tulisane. Dadi tulisane utang digawa wae. Mbok menawa sak wayah-wayah kan ngerti, oh dhek duwe utang, ngono. Dia utang ora iki? Oh, muga-muga utange lunas. Ngono. Pun. Ya utange wajib disaur. Bar ngono, penangananipun bar ngoten terus dirawat. Lah ngrawate niki siji ngedusi. Bar ngedusi ngafani, bar ngafani nyolati, bar nyolati nyarekne. Urut niki. Tidak boleh urung didusi dikafani, mboten bareng. Urung dikafani langsung disolati, ora oleh. Solatine mboten wajib, soalnya dereng didusi. Pramila harus urut, didusi, dikafani, terus napa Pak? Disolati, terus disarekne. Pun memandikan. Kita urutne niki. Jane niki dudu tugase Pak Mudin. Dudu tugase Pak Yai, tugase panjenengan sedaya. Mbok menawa suatu saat Pak Mudin mboten nenten tindakan haji utawa umroh, enen jenengan kan iso. Ngoten, Bu. Jadi niki tugas kula panjenengan. Pertama memandikan. Nek ngedusi wajibe jane ilang najise terus teles kabeh. Namung ngono tok. Dadi wong memandikan jenazah niku wajibe ilang najise. Pun nggih, bar ngono teles kabeh, namung ngono tok. Dene kaya mudoni mayit ku ya sunah. Diparingi sampo ya sunah. Disabuni ya sunah. Dadi wajibe sing penting teles. Paham nggih? Paribasan ngono kuwi.
Pak, pamane kon adus dhewe napa oleh ngono iki. Oleh nek iso. Mbok menawa. Lho, enten teng kitab niki enten niku. Saestu niku, Pak. Jadi tiyang niku dhewe urip neh, terus adus baratus mati neh. Niku tapi jarang niki ya, jarang ya langka. Enak kira-kira des pundi, Pak ya? Melayu. Wong ngira situ ngono kuwi. Heeh. Pun niki enten aja nek tapi langka, langka iku jarang. Yes, bareng ngono ngapunten nek cara sempurnane Bu, sempurnane tiyang niku nek enten tiyang sedo nggih niku ya aja namung ditelesi diilangi najis, sempurnane ya digrujuk. Tapi niku nek ngedusi ngapunten kudu keluargane. Keluargane utawa tiyang sing diparingi amanat sing iso njagi amanat bahasane Pak Mudin ngono. Pak Mudin nggih mriki Pak nggih. Pak Mudin apa sapa? Terus pinten Ibu? Oh, semoga kersa, pokoknya enten. Dan iku cuma mengarahkan tok. Ngarahnya yo, paya nyiram disiram. Sing ngosok yo keluargane. Ngeten sing ngosok keluargane, ya dulur-dulure. Lah Pak Mudin ora ngosoki. Wong ngosoki melu ngosoki ngono. Apa ten nggih leres pae nggih. Nah, jadi ngarahne wae disiram, disiram, disabuni, sabuni. Ngoten. Lah terus wau karo ngedusi diplurut wetenge urut alon-alon diplurut alon-alon kersane medal najise yen metu pisan alon-alon lho ya alon-alon aja kuweras ngono plotot ngono sanune dadi alon-alon on bareng ngono diresiki terus diparingi wangen-wangen biasane ngono nggih apor barus napa-napa nek jaman dhisik gawe kajing napa ya godhong napa niku Pak godhong kelor dan godhong kelor saiki angel wis sabun ae pun dadak kelor-keloran godhong tok wong engko malian. Sabun keramasi. Terus nek sajaya anu ya dipotong kukune dilangi reget-regete teng andhape kuku niku nggih dilangi. Pun. Bareng ngono nek wis didusi, pun didusi ketokane nggih. Niki dikafani. Dikafani wis iku urusane Pak Mudin, tapi kula jenengan nggih ngertos dikafani. Mi apike gawe rasukan pethak saene dene mboten ya batik ra apa-apa. Bung, sing penting nutupi awake, sing penting nutupi awake. Dene model kaya cara kae diparingi apa niku klambi kurung, diparingi serban, iki sayene ngono. Wong lanang diparingi serban. Bu tingali mriki Bu nggih. Nek wong lanang niku nek ninggal diparingi serban ngene iki. Ten iki. Paringi serban ngeten iki. Aja mbok dongakne lho ya. Wis dongakne. Ngene Pak, paringi serban. Jadi wong lanang iki namine serban-serbani. Nek wong wedok ya dikudungi ngeten iki. Terus diparingi ngapunten blaju kurung. Baju kurung niku cara ngeten iki dipotong gewene blosokan tangan loro dilipat ning ngono tok blaju kurung. Nek wong wedok ditambah kapih, ditapi, enek kain sak lembar tambal kapih. Nek wong lanang ora enek tapiye. Terus dibungkus gawe kain, ngoten nika. Lah sadurunge kuwi sing bolongan-bolongan ditutupi kapas. Terus nggih, bolongan apa? Siji mripat, tutupi kapas, ngoten terus irung. Terus apa, Pak? Tutup. Terus apa? Kuping. Terus apa, Pak? Heeh, ngarep mburi kuwi tutupi. Heeh. Terus ngapunten niki wis kena iki. Sela-selane niki diparingi nan, sela-sela tangan niku. Ngeten niki. Paringi, diparingi jarak ngeten niki. Ketawis mboten, Bu? Dadi tangan ngeten niki diparingi ngeten niki. Pun nggih. Dadi kersane mboten gantet. Apike ngono, saene ngeten. Terus engko wancine disedakep ning ngeten iki, antarane tangan siji karo siji digangi karo kapas ngeten. Ngeten iki nggih disedakepne. Terus jarake diparingi kapas, tangane ya ngono, sikile nggih ngoten diparingi sela-sela niki. Pun ngeten leres Pak nggih. Biasane ngoten. Pun bar dikafani dituwaleni, taline pinten niku Pak? 3, dhuwur, tengah, ngesor ngono to. Heeh, wis tengeri 3. Bar ngono nek iso gadah toya Zam-zam nyantap barukan diparingi toya Zam-zam. Dan paringi toya Zam-zam tabarukan ngalap barokah muga-muga
baru kene banyu Zam-zam. Tiyang sing sedo niki wae ya kenekan banyu Zam-zam niku lho Bu nggih. Paringi diciprati banyu Zam-zam nek gadah. Ran duwe ya golek nek enek Pak njaluk wong sing kaji wong umroh ki lho. Ciprati banyu Zam-zam nek iso. Bar ngoten disolati niki hukume ya wajib nyolati mayit sakwise dikafani. Salat kuwi ngono kanggone wong lanang, Bu. Wong wedok ora wajib nyolati. Mula sing gugurne nyolati mayit kuwi ngono wong lanang. Walaupun wong wedok akeh wong lanang siji enek, Pak. Iki tidak menggugurkan nyolati mayit. Wong lanang wis siji, lha sing nyolati kok wedok tok. Mboten menggugurkan salat mayit. Harus ada laki-lakinya sing nyolati mayit. Saene ngoten. Ora saene ancene ya ngono kuwi. Ancene kedah jaler. Pon minimal wong siji. Minimal, Pak. Padibasan wong sing nyolati wong siji tok ya wis sah. Kan dibudalne. Bung, ngono dibudalne. Pon. Nyolati mayit teng mriki 4 kali takbiran. 4 kali takbiran. Usolli ala hadzal mayyiti arba'a takbiratin billahi ta'ala. Ngoten nggih? Allahu Akbar. Bar ngono maca Fatihah. Jenengan pun sami paham insyaallah nggih. Maca Fatihah, bar maca Fatihah Allahu Akbar, maca sholawat Ibrahimiyah nek saged. Nek kedawan ya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Terus Allahu Akbar. Dongakne mayite, nek mayite lanang Allahumma fir lahu warhamhu sak teruse. Nek mayite wedok Allahumma fir laha sak teruse. Bar ngono Allahu Akbar. 4 Pak nggih, kawan. Iki jane wis ora ndonga, jane. Dados pun disalam asline ngono. Lah terus biasane tiang-tiang ditambah donga Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu niku nek lanang. Nek wedok Allahumma la tahrimna ajroha wa la taftinna ba'daha sak teruse. Bar ngono terus salam. Salam niki monggo kersa enek sing model diculne Bu. Enten niki Pak. Assalamualaikum warahmatullahi diculne. Enten nggih? Enek sing assalamualaikum warahmatullahi boten diculne. Monggo kersa. Monggo kersa sak kersa panjenengan sing penting nguluk salame. Pun bar disolati niki cepet-cepet mawon. Jenengan pun sami pirsa. Terus bar disolati dibudalne. Ngeten ta nika? Budalne. Apike ndang-ndang mawon dibudalne. Saene ngoten. Ora usah ngenteni apa-apa, ndang langsung budalne. Kecuali nek darurat sanget sajahe anake wis cedhek ya dibudalne. Tapi nek yogane nek Kalimantan kono ya aja ngenteni Pak kesuwen. Nang langsung dibudalne. Biasane dibudalne njalukne sepuro nggih. Dalane sepuro iki si Suto menika jenengan sepunten dosane nggih. Nggih sing banter to, Bu? Menawi gadah kelepatan jangan sepunten nggih. Yes, terus dihalalne utange kae nek gadah utang. Niki Pak Suto nek menawi gadah utang sekedhik dipun ikhlasne nggih. Menawi kathah dipun ikhlasaken nggih. Apik wong kene. Weh, tenapi yo. Menawi kathah dipun ikhlasaken nggih. Ngono. Weh, utangi 15 juta, Pak. Lingono. Tenang ora anu iki. Lah nek akeh aja ngono, Pak. Nek nyarne. Weh, iki jenengan iki jan nantang perkara lho. Duwe akeh koyo ikhlasne. Menawi kathah mangke sangkut paut kali ahli waris. Berhubungan kali ahli waris nggih. Nggih. Yes. Bar ngono disekseni piyantunipun sae. Apik niki ahli jamaah piyantune sae. Piyantun menika sae napa awon? Awon napa awon? Ngono, sae napa sae? Yo ngono Pak, disekseni Pak. Apik niku. Aja sampe ninggale peksesen nggih.
Nek iso disekseni. Mayit niku nek budal disekseni apik, dadine ya apik. Dadine ya sae. Iki baru kae disekseni. Pramila nenten tiyang ninggal aja sampe lali ora disekseni. Ngeten nggih. Pun. Bar disekseni dibudalne. Budalne wis bar dibudalne kae ya enek rena-rena. Wong Jawa kan ya enek sing mecah kendi barang. Leres to? Mecah kendi. Ngebong apa, Pak? Ngebong merah. Iku budaya. Budaya niku ya adat. Asline mboten enten. Asline ora nek cara Islam mboten enten. Dene kula panjenengan nglampahi pokoke nderek adat mawon. Intine teng Islam mboten enten nggih. Nenten. Terus disaponi barang ngono kae. Ben nyapa, Pak? Lah iya to. Nyapone ke ben nyapa kae. Ben resik. Lah seharusnya nek pengen resik teko kuburan ngono nek nyaponi. Nek nyaponi teko latar tok to. Heeh. Terus mesti leres nggih. Sesek tenan ora to? Oh, arang-arang. Ngono iya teko kuburan tapi arang-arang sret. Ngono tok, arang kading. Heeh, wis ya ora apa-apa kalah neh. Ya kan dia teko kuburan ngono ya. Oh, yes. Ya Allah, ya wis. Tapi kuwi ngapunten lho, cara adat, cara Islam mboten enten lho nggih. Lemot-lemot. Dadi padang disapu lho. Nek iso nek pengin padang jelas ya dipel pisan ngono. Salah anu. Dalam nggih. Nggih tiyang Islam sedaya. Tapi maksudnya niku budaya, adat to Bu nggih. Nek pamane ora nek merang ya ora dibong ya ora apa-apa. Ora nek kendi ora mecah kendi ora apa-apa. Ngono lho maksud kula iki. Ora nek sapu ora nyapu ya ora apa-apa. Wancane wong Jawa, Pak. Wong Jawa iki akeh budayane lho nggih. Nek wong kene kae nemone manten kan diwae apa kae, Pak? Halo, pasangan lah ya. Perso pasangan to nggih. Kok moneng kabeh. Apa kae? Nggih ngluku lho, Pak. Apa nang arane? Pasangan. Lho ngono kae nyapo dadak mantu dituk negene pasangan barang kae. Apa ben dadi kaya ora, cuma adat kan. Ben supaya runtung-runtung bahasane sanepane ngoten iku. Ngeten nggih. On budalne dugi mriko teng sarean disarekne. Nyarene diadepne kiblat wajib. Adepne kiblat diudari terus pipine templekne kabeh diudari. Sing telu lho nggih, diudari templekne terus diwadani, diadani ngapunten terus diuruki. Saene niki amaliyah demot-demot nenten tiyang sedo saderenge diuruki diwaosne inna anzalnahu ping 7. Mendhet lemah Pak diwaosne inna anzalnahu ping 7. Ngoten. Terus disaur-saurne teng mayite. Saur-saurne teng mayite. Insyaallah ora disiksa ila yaumil kiamah. Allahumma amin. Timut-timut niki nggih enten tiyang sedo dipun pendhetne lemah diwacane napa Pak? Inna zanahu ping pinten? Itu baru ono disaur-saurne. Iku fadilahe insyaallah ora disiksa ila yaumil kiamah. Bar diadani terus ditutup, disarekne, diuruki, terus diwehi pathok nggih. Leres ta? Diparingi kembang ditalkin. Berarti talkin niku diwarahi. Diwarahi kalau kok nek ditekani nggih jawabane ngene kan namine talkin. Temen iki enten ta nggih? Talkin diwarahi. Ngoten. Dalem sukani bocoran jarene. Iki sing tukang mai bocoran sapa iki, Pak? Dadi besok pinter ya ngene iki. Ya wis. Boten napa-napa sedaya kemawon niku ya nek dasare namine talkin apik sae nggih. Bar ngono ditalkin berarti talkin didongakne. Nek iso ahli warise nilar teng mriku sien yang sami kondur macane tahlil, macane yasin, saderipun dipun tilar wangsul. Ngeten nggih. Lah dadi nek wis ditinggal kok ngomah disurung donga. Kula nek wong Jawa enek nika Pak 3 dinane, 7 dinane ngono to nggih. 40 dina didongakne terus, donga terus. Teng mriku niku sing dinten-teni dongane kula panjenengan. Dan sing dinteni dongane kula panjenengan kirimi Fatihah, sedekah, wacane Yasin tahlil sing dinteni kono ngono.
Bung, iki modele percaya apa ora ta iki? Ora percaya jajalan, Pak. Butuh tenan nih, Pak, besok, Pak. Ono dhuwit sak gobok lho ya ora guna nek kono. Oh, kono iki dhuwite sik akeh nomor nek kono ora nek gunane. Mboten enten gunane. Saestu niku sing diguna niku napa donga-donga kula panjenengan. Mula wong nek donya isih urip kok sregep ndongane wong ninggal. Benjing awake dhewe sregep ditungane wong liya. Allahumma amin. Mula nek kula ngaji ndongakne dhisik. Ndongakne ahli kubur. Kula panjang pingin kersane dipun tungake kan yang sing tasik sugeng. Allahumma amin. Pun ten mawon. Enten sing tanglet. Napa? Nggih. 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 Terus ngendi? Terus ngendi? Asing. Nggih. Oh, nggih, nggih. Nggih. Oh, nggih. Oke, mboten napa-napa. Nggih, sampun. Dados niki wau sing disela-selani jari Bu, jari kersane mboten gempet nggih. Mboten dempet niku saene diparingi kapas. Antara jari satu dengan jari yang lain disela-selani kapas. Ditemplekne ngene niki ya disela-selani kapas. Kersane mboten gancet. Gancet niki napa? Kelet. Ngoten. Soale tiyang niku nek pun sedo, menika jarak 1 hari, 2 hari, 1 minggu sudah berubah kecuali tiang sing awet sing boten bahasane ngapunten berubah utawa kasare bosok di tiang nabi ki mboten bosok. Nomor kalih ngapunten Bapak Ibu sing boten berubah bahasane tiang sing apal Quran. Wong apal Quran niku insyaallah jasate utuh. Allahumma amin. Nomor 3 tiang-tiang soleh. Wong soleh wong alim insyaallah jasate utuh. Pirsa Mbah Maimun nggih. Mbah Maimun pirsa nggih. Teng pundi, Pak? Foto, ya wis nek foto ngerti nek foto. Niku pernah wingi 2000 pinten pas Covid niku lho. Pas Covid nomor sadene Covid ngaten ta sedane niku. Terus niku rencanane badhe dipindah. Masya Allah, piyantune kancane tiang soleh apik. Ketika badhe dipindah ambune wangi ternyata seutuh. Seutuh, Masya Allah. Wong niku nek apik kok ya ngono. Dah men mareme ya disarene teng Mekah terus lho, Bu. Bu, enek kono nggone wong apik ditungakne wong akeh ya Allah. Muga-muga awake dhewe dados tiyang sing saleh salehah. Allahumma amin. Ngoten. Terus balik malih niki mau nek mboten disela-selani nggih mboten napa napa. On. Terus mau napa Pak Haji? Kuku-kuku. Ate oh, nggih. Kukune dipotongi. Desa ngeten diresiki, tapi nek ngresiki ya alon-alon nggih. Alon-alon. Ki enek wong gadang menemu ngene wong Jawa. Lho, iki enek kuku, terus nika enek urip-urip sing bengi-bengi ijo-ijo kae. Apa kae, Pak? Kunang-kunang. Kowe saya kae sangka apa, Pak? Kukune sapa? Lho, kok enek lho ya. Heeh. Heeh, enek no modele aku dhisik wedi ngono kuwi. Dadi pamane nek jeding nek mburitan nek kunang-kunang ngono. Wah, enek kukune wong mati ngono kuwi. Oh, kok iso lho ya? Ora enek sangkut paute. Jajal golekno penelitian, Pak. Kukune wong mati nek diketoki dadi kunang-kunang ngono. Mboten iki ya makhlukipun Allah taala. Intine ngono ya dipotong. Pokoke merawat jenazah niku alon-alon. Ojo kasar. Rasane lara bu sakit. Jadi ceritane wong niku nek ninggal, nembe ninggal niku wis lara. Jasate sakit.
enten dawuh kaya dene dibacoki pedang mulane sakit. Mulane nek ngedusi yo alon-alon, nek ngafani yo alon-alon, isih ngrasakne lorone. Ngeten nggih? Pun, ngeten mawon. Sampun Pak Haji nggih. Muga-muga kula panjenengan suatu saat ditimbun timbali dening Allah taala dalam keadaan husnul khotimah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u masyidah ya rabbana lakal hamdu كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يسر لنا أمورنا ولا تعسر علينا من خير أمور الدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Kirang langkungipun yen pangapunten akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.